bebas wae. Oleh-oleh kimbal nek perlu imbal. Lah kok dadi ndara Janaka wah jan wis. Iki kok dadi mboh. Ah ndelok. Muni mboh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru. Wah, wedi ora. Lho. Ngomong, waduh omongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Pandhawaru binangun suwung. Nah, terus aku sing arep nggoni. Ya. Semuriris Semuriris Eko balik Kakang Ismoyo Kakang Semar piye Bathara Guru aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik Manikmaya. Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa kula ajri piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Kakang menapa sampun ngaturaken menika kula jabel malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kayangan. Lah piye to?
Lah kok kowe molak-malik iki piye jare kepengin mukung karo anakku Bagong aku wis dadi wakil wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing digayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sak mangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing kayuwangan. Monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Kakang Semar sak mangke kula sugata wujuding plemertangga jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemertangga jiwa menapa dene Jambu Dipa Nirmala Kakang. Ora ngemok nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe Manik Maya. Waduh, ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin iki. Wah, ya matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ampun mertangga jiwa ora doyan piye? Mertangga jiwa iki darane para dewa. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong alamku karo alammu ki wis beda. Kowe ning kayangan, aku ning donya. Ya jarakan aku pancen durung tau mangan plemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala ewa dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manik Maya. Miatan ning kalangguan agar pandan moncar tinoner kekonang samsara tetan padhang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga Indra kula wonten paring adhawuh cawisna plemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dhawuhake lawan jeneng kita nun ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Mrayitna sumulire seka balik titiyane kandayane trisanya purnama sasi monggo Kakang Semar kula aturi angrahapi plemertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan Logaring lawan Petruk ugi kula dawuh sepados ngraosaken nikmating plemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Waduh matur sembah nuwun pulun dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun plemertangga jiwa
matur sembah nuwun pukulun dene pramun paring wilayah dhateng pun abdipun Petruk ora usah dadak sangga runggi walang ati pono kawan garing apa dene Petruk maragake ora hapono yata laruta saking godha sang kala-kala yen namutusa sang Sri ki Lurah Semar nala garing tuwin Petruk wis datan anggraita nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding Pramrtangga Jawa wajambutipun nirmala parandri mangke datan anggraita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun sawise nggenya andhahar katingal bingung-bingung Lurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih Gantaka plak kapidra datan ing Purwadasina Semar Petruk apa dene garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wayaning mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya garing apa dene Petruk ana ing telenging kawah lho iki ngestaken dawuh paduka pukulun ora ana ingkang ngalangi marang kalandhaning Bathara Guru titah ing ora gelem nyembah titah ing ora gelem tata krama ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Sirna Margalayu mung kari nyemplung aku ning telenging kawah candra dimuka nonamit pasang Kalimantabe tinebena ngila duni dumawahing tawang-tawang pikulan kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kesma pun Janaka ya Sumarta Margana Kumbang Lian Pilikiti ya sang Kundilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarita kaimet kecap campuri merica praptaning Raden Janaka nirbaba pindha sata lininting sata manggih krama diweji pukulun kula ingkang sowan pukulun kegatone ane wadone apa ya lali aku lapar manoe mabur koe
perkleper manue gundul ilahe Mas Tumama Sidam sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mekaten ulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira mulan-mula sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkah niran padha kadang ayu toya andale toya kasinggihan mekaten pukulun ing wayah ing madu baru kula pun Arjuna pukulun wayah ulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Batsa Kunti Dewi Batsa inggih Margun Bapak Pendi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang ulun sembah kula kunjuk ngersa cenil padaku yo ulun nampa atorya bongkong tias ulun ora lihat pangestu ulun tampan ana kula pundi jimat mari pindaning kesendesen Arjuna wonten timbraning dawuh ana wigati apa dene jeneng kita sowan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten Arjuna nendang apa to sababe jeneng kita sowan sebab akibat sangling sepisan tukul namung badhe nyuwun prisa yo Arjuna apa menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinten Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono Pugulun sowan kula sumatuku ngati Pugulun mboten sanes kejawi namung ngupati wonten pundi ponokawan kula ponokawan sapa ayo ponokawan kula Pugulun ponokawan sapa baron kalih bagi ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan Pugulun awit kula mangertos bila kula nampi pelaburanipun masyarakat saking langkah jembal Pugulun bila Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu inggih menika Kayuwangan Suralaya Pugulun kula nyuwun dawuh menapa Pugulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk Arjuna
wonten jauh ngerti yo pancen Semar Garing lan Petruk sowan ning kayangan lha menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa maira menika klebut paranormal mekaten Ulun ngerti ya inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengkung Ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka aduh Ulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut sabab Semar Garing lan Petruk bakal Ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Arjuna pamekancang-kancang katon lerken bener ora iki cicingane gol pamekancang-kancang langit gelap-gelap katon lerkin sang risang mawe gandung acut lerkin sang risang mawe gandrung sabaran kadulukir moyak mayik Arjuna lonten palingan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejet padha kalawan jeneng Ulun Ulun kula mboten narimakaken dene Ulun sampun mantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing menapa dene Bagong kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula mboten narimakaken Ulun menawi Ulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke pejahi sedaya peteng sanget kula suwun kanthi sanget paduka Ulun menapa menika mangsulaken ponokawan menawi boten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka Ulun sesembahan kula Ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kula inggih boten narimakaken menawi saged kayangan badhe kula obra-abrik Arjuna yen ngono kita wis wani lawan jeneng Ulun kenging menapa kula kedah ngedingalaken Darma kenging menapa kula kedah ngedingalaken Darma Wisata dan Bagong kenging menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka Ulun menawi pakulun sampun boten saged dipun ajeng kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal Ulun tibani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi monggo Ulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajeng Arjuna kita kenggonan apa teka kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula yen ngono kita bakal Ulun tibani Cestri Sula Ulun kula gadhe pusaka Cestri Yamin menawi kula tamakaken kaliyan sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cestri Sula kelakon jebluk dada kita Janaka
Ngastu nama sidang skaring bawana langgeng Janaka lha kok dadi kita didaya kaya mengkono Cestri Sula Ratmama Pukulun sampun lajar kula ingkang badhe ngruwajengan dika Pukulun aduh ketiwasan ora kaya kandhane kaya ora nyono babar pisan kok Janaka wae digdayane kaya ngono lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek, kita omong apa? Aduh, cilaka iki. Aduh. Wah, keterucut iki. Wah, wis. Kosek. Konangan kowe. Ngomong aja kaya ngono iki. Kula ngaturaken bekti kula konjo Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Sembah mang bekti kula konjo nang bekti Selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ya. Agak iso dadi kaya ngono. Nggih Pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhatengipun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sama ngomong aku. Jitet cangkeme. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi Pukulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis kasih bantu. Wong apik niku bakale kasih bantu. Bapak kula teng pundi? Bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimeka. Alah, oleh kani kaya temen. Klumbruk kok kumban modar kabeh Semaris mecicil Petro lambene wis banyu bareng mripatis drubung lalu edok mati kabeh Dewa kula nyuwun pengayoman Pukulun kula mboten kepengin bapak kula sami kerja kados mekaten merga pokal gawenipun Pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun ing ngersanipun Jawata. Yat ingsun semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa? Ora pati-pati opah. Betul. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, barang. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono lho Gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendara marang Ponokawan. Ngono nggih. Ngaturaken panuwun Den. Tiba padha-padha Kakang Sang. Kula ngaturaken panuwun Ndara. Petro. Iya Petro. Ora apa-apa lha kok dadi iso padha ing pinggiring Kawat Candra Dimeka do adem apa piye mboten ndarahe bakal gawe Pukulun Bathara Guru sing kula kali bapakne Petro disirnake aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula iya panjenengan pitulunganing dewa Dewa sinten to? Dewa Gedhe tur
Ya omongane kok kaya ora ndara Janaka saiki. Heeh, masa kok kaya gedene gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah, wah. Tak deloki. Wah. Wih, piye? Wih lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan. Sapa ta, Pak? Wow, terbelok iki. Wadut. Aku dadi kaya ngono. Sapa to, Reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka. Apa? Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing sangunake kaya ngono kuwi, sing sangunake mata kaya reting udah 70 ki mung Bagong. Ayo. Ayo ngaku wae. Sakarmu. Oleh ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu. Bebas wae. Oleh imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi Ndara Janaka wah jan wis. Iki kok dadi mboh. Ndelok. Muni mboh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, apa Bathara Guru? Wah, wedi ora. Lho. Ngomong, waduh omongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Pandhawaru binangun suwung. Terus aku sing arep nggoni. Ya.